Bontek. Ora kono sing iso dijagake. Wadya bala cilik-cilik pun ngantun pinten glintir weda cacat ana sing timpal pundhake, ana sing buntung sikile. Ana sing cacat tangane, ana sing bedah dadane. Upama dikon maju ning pabaratan, dadak disurung-surung, dadak dieret-eret, dadak ditarik-tarik. Napa kelakon? Napa sing wewayangan ana ing padoning netra kelakon dinten samangke? Nggih, tasih wonten ingkang paman ing plasa Jenar. Sampun kinten Kurawa sampun telas, sampun kinten Prabu Duryudana sampun pejah. Ayo, Amuk Suramrata, Jayamrata iki patih ngestina satra ing plasa Jenar Kaningati. Werkudara senggune. Wah, nganti kahanane kedadian kaya ngene merga saka cangkemmu. Akeh wong dadi kurban merga saka patrapmu lan watakmu. Kowe wis seneng iso ngobrak-abrik katentremaning Kurawa lan Pandhawa. Wong tuwa mawa wisa cangkeme. Ora sandadak cerewet. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wah, suwek cangkemmu. Ora apa-apa, Ora apa-apa. Petruk kowe arep ngapa? Setan lha kok dadi ampuh banget iki. Ndara Werkudara nganti gila digejlek di sudung wancana kok ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo tandang ana legane atiku. Ora apa-apa. Welem ora apa-apa. Ora apa-apa. Aduh. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Gah aku ndas kok dimut. Pancen setan ya. Ora apa-apa. Ayo Pandhawa kon maju bareng kene. Aku ora bakal mati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Candak kowe. Aya. Ora apa. Udus wajat. Ya. Wah. Ya. Wah. Iya. Oh, gede. Wah. Iya. Oh, ayo. Aduh. Aya. Ora apa-apa. Ayo. Ayo kanca ngayahi karyaning Praja Kere. Piye reng? Nganti megap-megap aku terus. Mesa ora apa-apa. Ayo aja mlayu maju bareng Pandhawa Lipardane. Kaya iso nggih. Wah, senggune ampuh. Aduh, Pak, ora apa-apa lak deplok cengele ora apa-apa. Pedro, Nun, bapakmu nendi?
Semar. Yo. Semar iki endi to ya? Kancane do geger kaya ngene kok. Iki. Konangan iki. Ndelik kaya ngapa anggere suarane Semar ki nek ngolok suarane beda kok. Nah, iki bareng ngandhake speedometer terus turu ya iki. Lindu guntung masa. Goleki to. Goleki Ndara. Ndara sapa? Ndara Werkudara. Ngapa? Ae kono. Ya guys. Enten apa, Den? Sengguni maju Senopati. Terus Tak kapak-kapake ora apa-apa. Tak suduk kuku Pancanaka ora tedas. Wah, Semar kowe kondo piye? Sampeyan lali jaman rebutan Lisah Tala biyen. Bendaga isi Lisah Tala dibandemke kalih Hyang Saptawarga. Kurawa Pandhawa do mlayu rebutan Lisah Tala. Wonten saperangan lisah sing kecer enten Jlambrah Pertapan dienggo gulung karo Sengkuni. Mula awake Sengkuni iku kena Lisah Tala kabeh. Ming wonten saperangan sing ora kena Lisah Tala. Nggo napa? Yen Medi Cantaka. Medi Cantaka ki apa? Sing jelas wae Pak, saiki iki wong saiki ora ngerti Medi Cantaka ki ora ngerti. Iki penonton milenial. Medi Cantaka sing jelas wae. Nggo napa? Wadidang. Iki angel meneh wadidang. Nggo napa gek terus terang? Nggen silit. Aidan. Nggen riku niku disudet nganggo Pancanaka mak ndelup. Engko tuh diblerek munggah mudar Sengkuni. Wah, jijik. Ampun gagas jijik. Nek gagas jijik Sengkuni urip napa sampean gelem Sengkuni urip? Wah, Petruk melu. Nggih. Pedro. Nun. Wah, jarine dicopot. Siap. Apokmu kapan? Aku arep ngapake. Werkudara aku ora apa-apa. Aku ora iso mati. Wis, Nggih. Ora. Aja disuweki jarikku. Lah, rangkepan jin. coba sisan. Nggih. Ngoten ngene. Ayo. Aja. Esuk aja apa. Waduh, kathok cekak. Mulane kok rangkepe pirang. Iya. Wah, gleleng iki. Lho, kok dadak ditandatangani barang. Mencawet kok ditandatangani. Lah injene. Yo. Waduh. Oh, lah nika Den. Waduh, alah mencep. Aleman. Gaya ora. Kok nika drum nika. Kayak diblus ngoten mawon. Kemput gak selak kanginan. Wah, Sengkuni. Tumung kula bapa ngakoso ibumu Pertiwi. Kowe bakal tekaning pati. Aku ora bakal mati.
Aku ra iso mati. Aku ra bakal mati. Awas kleru. Lho dadi pas. Ya. Aku ora apa-apa. Aku ora bakal iso mati. Aku ora apa-apa. Gang, nangka blonyoh le. Siapa sing opek? Iki tiba kok le. Asik. Nyuwun Ndara. Kok gedang kluthuk ta, Tru? Kok mulak-malik ta, Tru? Jare nangka. Delokan kowe kukune Ndarawarku, Tru. Gilan. Mati aku Raden ayo. Ada. Oh. Aku ora iso mati. Pedro. Nun. Wis tak klocop kulite. Wah, isih sambat-sambat. Aku amuk. Ayo wong Pandhawa. Ayo amuk Suramrata Jayaprata ingkang yen padha-padha. Ayo aku dadi senopati. Kresna kakangku, Piye? wis wujud kaya oncekan gedang. Kulite tak klocop ning ora modar. Werkudara, apa? Sengkuni ora mati. Jalaran Sengkuni karo Duryudana kuwi wis tau sumpah sebaya mukti, sebaya mati. Arepa Sengkuni wujude kaya ngene nek Duryudana isih urip, iki ora bakal tekaning mati. Matine ya kudu bareng. Mula golek ana bongkote. Yo.
Yai. Wonten dawuh. Sedaya para senopati negari Ngastina sampun ludes keles datan posisa. Nggih. Namung kantun Yayi Prabu. Samenika kados pundi? Mumpung tasih wonten kalodhangan, kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng maringi pangapunten dhateng Yayi Prabu Duryudana supados emut dhateng Purwadasina. Sinten? Sinten sing diguling? Manganggep kula wong edan. Manganggep kula wong ora genep. Panca indriya kula tasih genep, aja dianggep wong edan. Lakoni wancen wis kula dadaki, wis kula lakoni. Kula wis tau ngucap Ngastina bali wonten panguwasing para Pandhawa, nes tugel gumlundhung ndase Duryudana. Menawi pekarten keparengipun kula namung jumurung ndederek. Lajeng sakmangke kula namung nengga dawuhipun Yayi Prabu Ngastina. Lho, menungso sing wis ngentek-entekke prajurit birang-birang. Ora lega rasane ati kula nek ora ngokop gedhe Werkudara. Mumpung isih padhang rembulane, isih jembar kalangane. Duryudana tak njaluk kowe elinga marang dalan sing bener, ora usah mejang kaya menita mulang kaya guru. Pintronjara langit sing dadi ratu nang Ngastina dapurmu dudu aku. Nang kene ditemtokke kaya apa aku sing bakal tekaning pati. Yen kowe mati, aku nyaur nyawane adi-adiku pirang-pirang sing wis tok dadekke banten ning Tegal Kuru Kasetra. Nah yen aku sing tekaning pati kukupen Ngastina, kukupen gaglaken Ngastina, gandul dasmu.
gadaku nendi? Wah, ini ora cekak-ceket. Wah, biasane takon cukup godo kowe keset. Niki pun celak kesel awake. Pun kena apa perlune kek godo kek disiapke kek dipupuk. Petro, Nun. Werkudara mupuk godo ora bakal temomo. Lho, sebabe? Lho, Duryudana kae ya kusapen Lengatala. Oh. Meng ana pirangane sing ora iso. Sarta ana kringkiane merga lali ora diusapi. Bagian mana? Bagian mana ki apa? Oh iya lali aku. Wayange tak jak bahasa Indonesia. Bagian pundi? Bagian ki apa? Anu, sing pundi sing ora diusapi Lisatala? Pupu sing kiwa, Petro? Oh nggih. Werkudara. Nggih. Ora usah dadak tak sasmitani yen kowe iso nglimpe pupune kiwa pupun Gada Rujakpala. Mudar. Dengklek. Ora iso nglawat. Ak pupuh nganggo godo pupumu sing kiwa ndeprok. Ayo sambato. Werkudara. Kowe gleleng. Kowe menang. Pupuku sing kiwa mbok pupuh aku ora iso mlaku. Aku ngakoni kowe menang ning kowe goblok. Kowe menang ning kowe wong pintu. Kowe ngukup negara Ngastina wis kocong, wis ora ana apa-apane. Bondo donyane wis tak ngguragat perang, wis entek kowe ngukup Ngastina ming nemoni wong lula, wong ranti bapak. Wong sing padha lempoh merga kesempyoke ngaradan peperangan. Kowe nglakoni perang gedhe kanthi pawadan, kabecikan, katentreman, budi luhur, kabeh mau mung telek. Ora ana ning jagat iki budi luhur, kabecikan, katentreman, kabeh wis ilang, kabeh wis musna. Yen kowe gegeki babagan kabeneran sing arep benerke ngono apa aku tak takon. Ngastina wis rusak, Ngastina wis entek. Kowe ngakoni yen to kowe sadya ingkang njejegake marang bebener lan kautaman sing endi? Kowe ora ngrumangsani, kowe aling-aling kautaman. Kowe aling-aling bebener ning jane kowe iki getih-getih ledhek. Pandhawa kuwi dudu satriya, Pandhawa kuwi menungsa. Sing asali saka getih sing reget. Puntadewa kae dudu anake bapakmu Pandhu, kae anake Sang Hyang Bathara Darma. Kowe kuwi ya dudu anake Pandhu, kowe iki anake Sang Hyang Bathara Bayu. Janaka kae anake Sang Hyang Bathara Asmara. Nekula Sedewa kae anake Bathara Asan lan Bathara Aswin. Ketok kowe iki getih reget. Mbokmu Dewi Kunti sing dikundangake wanita utama, mustikaning wanita. Aku tak takon, utamane nggono apa? Utamane nggono ndi? Mbokmu Dewi Kunti kae ora beda kaya wong pelanyan. Mbokmu Dewi Kunti kae lambanging wanita elek, lambanging wanita reget.
kae bar ditumpaki Bathara Darma, ditumpaki Bathara Bayu, ditumpaki Bathara Asmara, kae wong wedok remeh, kae wong wedok murah, kae wong wedok pelanyaan bajingan. Sabar. Wah. Minggiro. Pak jur-jur kuandane Duryudana. Ngena karo ibuku. Werkudara sarek. Sarek to. Nganti remuk ora wujud kaya ngono kuwi ora mati. Kuwi ora mati. Duryudana sesuk bakal nglakoni pasiksan dirubung singgat dirubung wujuding uler. Wujuding cacing ana ing lemah suwene 100 taun tur ngrasake lara. Wah. Babuku aku nyuwun ngapura. Wis, aja mbok teruske. Pancen sipate Duryudana kaya ngono kuwi. Petra, nun. Kuwandaning sengkune kae gawanan rene, nggih. Barengipun wong loro iki ora iso mati nek ora dadi siji. Werkudara. Nggih. Cangkeme Duryudana kae sembreten. Petra wandaning sengune iki jejerno ning cangkeme Duryudana. Nggih. Prabu Duryudana dan Patih Sengkuni sebagai pertanda akhir dari cerita Perang Baratayuda. Sebagai simbol dalam perjalanan kehidupan telah mencapai kesempurnaan dalam menjalani kehidupan dan memasuki babak kehidupan baru.